Mboten paring kepoyan langkung rumiyin. Menawi anak Prabu menika paring cecala langkung rumiyin. Pun bapa tata-tata pekajangan wonten ing alun-alun amethuk kreta kencana ingkang apantes. Sumawana ingkang bapa dawuh lawan ingkang bibi Yawi Warasini nyawisaken tirta sendustamaning ingkang winadaning sangku kagem hanyep itampian paduka nggih anak Prabu sekalian. Kawula nuwun Paman Prabu andadosaken gembiraning manah paring dawuh saking Paman Prabu semanten kasok ing katresnan dumateng ingkang putra. Duh Paman Prabu, menapa to darunanipun putra paduka Ngamarta mboten paring cecala langkung rumiyin. Awit pamanggihipun ingkang putra nagari ing Lesanpura tan perbeda kadidene negari Ngamarta. Pangraos sing manah sampun kula wengku kados kamukten kula piyambak Paman. Lho inggih Paman. Nadyan putra paduka Mandura semanten ugi kawontenan negari ing Lesanpura tan perbeda kadidene negari ing Mandura. Ingkang menika mangke mindhah mengkawet ingkang putra menawi ndadak mawi pakurmatan kados ingkang dipun dawuhaken dhateng paduka Paman Prabu. Awit pamanggihipun ingkang putra inggih paduka Paman Prabu tan perbeda menawi kula sowan dhateng Sudarma kula piyambak. Iladalah. Inggih nggih ndadosaken bingeng manah kula malih awit saking dawuh pangandikanipun anak Prabu sekalian. Namung sasampunipun satata lenggah anak Prabu parenga daya-dayapun bapa enggal nyuwun keterangan menapa ingkang dados kawigatosipun anak Prabu pareng rawuh wonten negari Lesanpura ingkang sampun sekalian kalian putra kula ing Mandura dinten mangke. Kawula nuwun inggih Paman Prabu. Walih-walih menapa swanipun ingkang putra ing Ngamarta. Nalika semanten bidhal saking Ngamarta lajeng tumuli sowan dhateng Mandura marak Koko Prabu Baladewa. Ing pangajap sesarengan kula dherekaken sowan dhumateng Paman Prabu wonten wigatosipun Paman. Ingkang sepindhah sawetawis putra paduka mboten ngemungani dhateng kawontenaning nagari ing Lesanpura. Kados menapa kejot kaworan bingah raos ing manah kula Paman. Sareng kula ngemungani kawontenaning nagari ing Lesanpura samangke sampun benten kalian